Niki pun mangke niki. Napa kula paring kanjenengan? Ten griya enten 3 malih soalé. Mboten kula beto. Nggih. Pun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tasih halaman setunggal. Halaman setunggal niki kula waos per huruf riyin nggih ben cetha oleh ngucapaken nggih makhorijul hurufe ben meskipun boten terlalu fasih tapi pokoknya cetha nggih. A ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sha so do. Jenengan piyambak mulai kula hitung ketukan nggih. 1 2 3. A ba ta sa ja ha ho da ro za sa sha sho do. Diwangsuli malih dahe enten kalih nggih sesuai urutan ten nginggil niku. 1 2 3. A ba pa sa ja ha ho da ro za sa sha sho do. Pun milai ngandhape lagune dik wingi tasik kemutan. Nggih. Coba jenengan piyambak sih. 1 2 3. Coba. Tasik kemutan ngono. Nggih, kula wangsil kula riye. Abatasa. Lajeng. Abatasa Jaha khoda Dadaroza Sasha sodo baris ngandhape nomor 2 sing gandeng nggih. Aja sada bahasada takhosoda hadosaro Nang piyambak 1 2 3. Aja sada bahasada takhosoda hadosaro. Baris kedua kali ketiga meninggi nggih. Terus sing keempat menurun. Nah, kula wangsuli malih sing baris ketiga. Ja'a sada, monggo. Ja'a sada syahadaba takhosara dorosada
Dengan piyambak 1 2 3. Ja'asada Naik. Syahadaba Naik lagi. Takhosoro Turun. Dorosada Lumayan. Mboten napa pancen ngenten iki, mangke pokoke kudu dikulinakan. Nggih. Ngandhape kula riyin. Sabataja Sabasaja Sahasyara Sahasaro Dorobakha Dorobakho Dha Sodara. Dasodaro 1 2 3. Sabataja Naik. Sahasaro Naik. Dorobakho Turun. Dasodaro Betul sandangan-dangan ngenten. Naik dingene-ngene. Terus turune dingene-ngene. Suarane dudu gulune nggih. Nek gulu bisa disetel suara. Mau kadang lili-lili. Nek jenengan wiwiti niku saking pun tinggi, kedua ketiga rada kangelan. Berarti sing pertama biasa mawon. Kula riyen nggih. Syajaraha monggo. Sajaroha Naik. Rohosoda. Rohosoda Naik malih. Tadoroba. Tadoroba Turun. Sabatakho. Sabatakho Monggo jenengan 1 2 3. Sajaroha Malih. Naik. Rohosoda Naik. Tadoroba Turun. Sabatakho Nah, pun sakit ngeraosaken nggih setelane. Nah, pun. Mboten napa-napa, pancen ngoten niki. Pancen nggih taman kawak-kawak. Nggih, pun. Terus kula riyin terakhir. Tatabaa, monggo. Saba'a Dakhahaja. Dakhohaja Syadasara. Syadasaro Dasarada. Dasorojo Monggo jenengan 1 2 3. Sataba'a Naik. Dakhohaja Naik. Syadasaro Turun. Dasorojo Alhamdulillah. Betul saya kata-kata. Nggih. Pun pinter. Sadaqallahul azim. Benjing halaman 2. Jadi satu halaman diwangsuli ping kalih ben oleh ben tambah cetha. Pun. Monggo dipirsani fotokopian sing demben nggih sing tasik materi masalah istighfar. Masalah istighfar. Kolomben kita nembe bahas pale nggih, masalah istighfar. Niki kula waos takbire nanti kula jelasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa akfir lan ngakehno sira minal istighfari saking istighfar. Tabaan krono manut lil Qur'anil azim maring Al-Qur'an al-azim. Ngatahno istighfar niku perintahe Al-Qur'an, perintahe Allah. Kolomben pun kula sebutaken beberapa ayat tentang ceritane Nabi termasuk. Wa fil hadits lan ing dalam hadis lan fil hadis lan iku ing dalam hadis min riwayatil Bukhari sang riwayat Imam Al-Bukhari. Inilah astaghfiru tawi lafat inilah astaghfiru ini sak temene ingsun niku la astaghfiru yakti nyuwun ngapura utawa maca istighfar sapa ingsun Kanjeng Nabi. Allah taala ing Allah taala wa atu bulan tobat sapa ingsun ilahi maring Allah padahal niku Kanjeng Nabi fil yaumin dalam sedina sab'ina marratan kelawan 70 ambalan. Wali muslimin wa inni li ghanun ala qalbi wa inni la astaghfirullah taala mi'ata marrah. Tengene Sahih Muslim nyebute malas 200. Wali bin Hibban inna kunna lana idda li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlis wahid
rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Para sahabat diulangi istighfare, bentuk istighfar rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim ping 700. Wa fi wasiyati Sayyidi Abil Hasan Asyadili, niki pendiri tarekat Asyadiliyah, Abdul Hasan Asyadili rahimahullah taala, alaika natepono sira bil istighfar iklan istighfar, wa illam yakun lamun ora ana iku hunaka ing dalem mengkono sira apa dambun dosa, sing akeh maca istighfar masih yo gak ana dosa, senajan ora ana iku ing akeh dalem mengkono apa dambun dosa. Wa tabir lan milang-milang sira bistighfaril maksumi kelawan istighfare menungso kang terjaga saking dosa al-akbari kang agung, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi ba'dal bisyarat ing sakwise aweh kabar bunga wal yakin lan yakin bima firatima kelawan disepurane dosa takot dama kang wis dhisik apa ma bayane mindambihi dosane Kanjeng Nabi wa malan dosa ta'akhara kang kari apa ma. Njaluk istighfar, tetep njaluk istighfar meskipun gak duwe dosa. Karena nabi sing mboten gadah dosa, Nabi Muhammad sing mboten gadah dosa niku tetep ngelampahi istighfar. Padahal Kanjeng Nabi pun pikantuk jaminan dosane disepuro sak derenge lan sak wise. Masa lalu dan masa yang akan datang sampun diparingi kepastian kali Allah. Tenggene surat Al-Fatah, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dadi sing dosa sing sebelumnya dan yang akan datang sudah diampuni. Jadi kita nyontoh Kanjeng Nabi, tapi mboten mungkin wong niku mboten gadah dosa utawa kesalahan. Sak cilik-cilike mesti gadah dosa, mesti gadah kesalahan. Nah, Kanjeng Nabi pun sak wajare memang pun disepuro kali Allah. Terus kalau mben pun kula sampaikan beberapa cerita para nabi ingkang nyuwunaken sepuro utawa istighfar, baik niku kangge piyambake utawa kangge umate. Dadi para nabi niku istighfar mboten namung kagem piyambak, tapi nggih ugi kangge umate. Lan tenggene Quran, tenggene hadis kathah waosan-waosan istighfar sing saged kita waos. Sing paling cekak nggih niku astaghfirullah. Niku tok wis cukup. Nek badhe tambahi maneh astaghfirullahal azim, monggo. Tambahi malih wa atubu ilaihi, monggo kados niku wau. Innaka anta tawwabur rahim, monggo niku tambah sae malih. Enten malih sing damel model donga kaya dek wingi Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Niku donga nggih istighfar. Nggih donga nggih istighfar. Tur enten sing kados Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Enten malih istighfar kangge kita piyambak tur kangge tiyang sepah kita. Rabbighfirli wali warhamhuma kama rabbayani. Nah niku kan istighfar kangge kita, Rabbighfirli kangge kita, ya Allah jenengan ngapura kula, wali lan tiyang sepah kali kula. Ugi saged maos istighfar kangge kita lan sedaya tiyang sing nate kita zalimi. Baik niku kita eling napa mboten eling, krasa mboten krasa, kita nggih suwanaken istighfar. Termasuk kita nyuwun istighfar kangge sedaya muslimin muslimat. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wali ashabil huquqi alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kados termasuk tenggene khutbah bapak-bapak niku nek wekdal Jumat utawa wekdal riyadin niku lek jenengan perhatosaken ten khutbah kedua, nek khutbah kedua agak
kesusu ringkes-ringkes lempet-lempet mukena lempet-lempet sajadah wis gak direken wis ngomong apa khotibe ngono. Kan iku enten dongane Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kuatah bentuke kuatah sangat. Monggo ngadahaken istighfar kapan mawon. Nah memang dik wingi enten wektu sing sae kangge maos istighfar. Nggih niku siji wektu sahur. Saben dalu wektu sahur wabil asharihum yastaghfirun terus teng Quran niku. Enten sing ten malam Jumat setiap malam Jumat niku nggih ngatahaken istighfar utawa enten wektu bulan khusus sing momentum kangge istighfar. Dik wingi niku nggih niku wulan Rajab saniki pun mlebet Saban. Saban wancine napa? Selawat ngatahaken selawat. Lho. Tapi umpami dilampahi bendina nggih monggo. Wah niki wau pun diaturaken Kanjeng Nabi niku nek istighfar boten kirang sangka 7 dosa utawa ten riwayat lintu boten kirang sangka 100 padahal Nabi niku sampun dipesti kali Allah dosa-dosane sedaya di ngapura kali Allah. Napa malih kita ngoten lho, napa malih kita. Lah umpama toh kita nglampahi istighfar, taubat, sak pirang-pirang sampai entek resik dosa kita, maka napa kita tetap diperintah anjurkan untuk istighfar tetap terus menerus. Ra ono mandeke kejaba wis ilangi nyawa. Nah, diperintah istighfar niku terus menerus sampai ilangi nyawa. Lek wis resik dosane. Nah, lek wis resik dosane niku kangge nambahi ganjaran kangge ngundakno derajat. Dadi dosane wis resik terus dienggo apa istighfare? Kanggo nambahi ganjarane, kanggo ngundakno derajate. Pun. Terus memang boten enten watasan nggih istighfar niku kapan mawon dan termasuk istighfar niku wiritan sing boten ngangge syarat. Boten kudu wudu, nggih mboten kudu suci, nggih mboten kudu nutup aurat, mboten masalah. Cuma mboten nangsal dilampahi ten ngene panggenan najis. Kados kamar mandi karena ten mriku kan enten lafat Allah. Nah, ten semua tempat angsal tapi mboten angsal dilampahi ten ngene panggenan najis. Umpama toh ten kamar mandi pengen istighfar, istighfare di dalam hati, mboten bil lisan tapi bil qalbi. Lah enten waktu-waktu sing dianjurkan niku sing pertama niku wekdal dalu utawa sahur niku ten ngene surat Ali Imran ayat 17 nggih. Sing wau kula cuplik wabil asharihum yastaghfirun surat Ali Imran ayat 17. Niki as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Wong-wong sing niku kan lanjutane ayat sing saking gangsal 11 kali 16 nggih. Gangsal 11 kali sing 16 niku nggih tiang-tiang sing ngucap robbana innana amanna sing iman saestu kali Allah. Gini ku sinten mawon, gini ku wong sing sabar, wong sing sodik temenan kali imane, qonitin mantep kali Allah, mungfiqin wong sing lomo nggih, suka menginfakkan, wal mustaghfirina bil ashar lan wong sing njaluk istighfar wayah sahur. Ten surat Adz-Dzariyat niku jose napa 17 napa 18 nggih surat Adz-Dzariyat. Adz-Dzariyat niku ayate 18 surat Al-Zariyat nek boten 26 malahan surat Al-Zariyat niku 26 kali 17 nyebrang 17 sing 18 niki nderek 26 akhir jus 26 akhir niku wabil asharihum yastaghfirun niku wong-wong sing njaluk istighfar wayah sahur niku wayah sing
termasuk sae kangge maos istighfar. Terus nomor kali niku istighfar niku tenggene awal dalu utawa akhir dalu utawa awal injing kali akhir siang. Dadi sing sae niku istighfar bakda subuh nggih. Atau ngene, saderenge subuh kali manjing bakda subuh. Dadi bakda saderenge subuh istighfar, bakda subuh nggih maos istighfar. Mangke sonten nggih ngoten. Saderenge maghrib maos istighfar, mantun maghrib maos istighfar. Karena napa? Karena malaikat niku sing nyateti amal kita sak lintune Raqib Atid niku enten malaikat sing nyateten kita niku sing laporan tenggene Allah niku sedinten ping kalih. Dadi gantos shift. Nah, enten shift pagi, enten shift malam. Dadi shift pagi niku ndugine pas subuh. Mangke sing shift malam mingga. Mangke terus sing shift malam niki ndugine maghrib. Sing malaikat shift pagi, siang niku mingga. Lah, pas wayahe gantenan niku tanglet. Iki awakmu kabeh laporan catetane Pak Idam. Yo, iki lagi ngopo areke? Nah niku dadi injing kali sonten ditanggleti ngoten. Nek pas wayahe pergantian malaikat sing laporan amal iku lagi ngopo? Oh, lagi istighfar. Dadi laporane ten Allah niku catatan ngamal tenggene akhir catatan niku catetane istighfar. Makane niku dianjurkan tenggene awal injing kali awal malam. Berarti antara saderenge subuh kali bakda subuh kali saderenge maghrib kali bakda maghrib. Temriki disebutaken nggih. Nah, terus nomor 3. Istighfar niku sae dilampahi utawa taubat niku sae dilampahi minimal utawa paling dangu 3 jam sakbadane ngrasa dosa utawa sakbadane nglampahi dosa. Tapi mboten berarti kudu nglakoni dosa dhisik, mboten nggih. Artine tiyang niku nek keblanjur nggih, keprocut, kepleset nglakoni dosa dan cepet-cepet maca istighfar dan cepet-cepet taubat. Karena munggo setunggal hadis niku dintosi sampai 3 jam. Ten hadis lintune niku 6 jam. Sita saatin. Artine ngenten nanti kula sampaiaken niki nggih. Malaikat sing nyatet amal sae niku kita nembe niat sampun dicatet. Aku engko tak salat dalu. Tapi mboten nazar lho nggih benten. Engko aku pengen salat dalu rek tak tangi jam 3 aku tak salat dalu utawa jam 3:30 tak salat dalu 2 rakaat. Niku mulai niat sampun dicatet. Ngelakoni amal nggih niku salat dalu. Padahal dereng dilampahi nembe niat. Pun pikantuk ganjaran setunggal. Kok dalu saestu dilampahi ditikel minimal sedoso. Al hasanatu bi asyri amsalihha. Minimal ditikelno sedoso. Nek nglakonine tambah sae, tambah khusyuk, tambah ditikelno sampai 700 tikelan. Dadi ping 700. Oh. Niku nek amal sae. Tapi nek amal awon nembe niat utawa rencana dereng dicatet. Engko ditenono engko bengi tak colong titike. Aku diteloki terus omahku. Ditelok oleh teleke ora oleh ndoke. Dikirimi teleke gak tahu dikirimi daginge. Ditenono tak beleh engko. Nah, nembe rencana nembe niat dereng dicatet. Dereng catet. Tapi nek munggo tasawuf nggih. Tiyang niku nek ngatahno amal niat elek, senajan to secara syariat niku dereng dosa, dereng ditacet dosa, tapi sampun ngregeti ati. Sampun ngregeti ati sehingga ngurangi potensi ngibadah. Bener mboten ditulis dosa karena dereng dilampahi, tapi ten ati pun catu. Niku bahayane niku tasawuf niku niat mawon sakjane mboten angsal elek. Terus umpama kok ternyata dalu kelakon tenan. Wong ibenge udan-udan saking ngamuke
Wis sarungan krukuk, buka apa ku jenenge kandange dijokok, dibeleh tenan. Dibeleh tenan jam-jam 3 niku. Niku dereng langsung dicatet dereng. Bahkan kabeh dicatet kali malaikat sing nyatet amal awon niku dipenging kalih malaikat sing nyatet amal sae. Ojo kesusu. Ojo kesusu nyatet elek. Lho lapo? Iya, sapa ro engko 3 jam engkas engko ana istighfare ana tobaté. Sop ten riwayat lintune 6 jam. Dinteni sampai 6 jam. Lek 6 jam kok mboten istighfar, mboten tobat, mboten njaluk sepuro karo sing duwe ayam, sing duwe pitik, sing duwe hak. Maka langsung dicatet dosa, tapi nyatete mboten ditikelne, namung setunggal. Dosae namung siji, nyolong pitik. Ditulis itu. Nah niki nggih. Dadi istighfar niku paling sae tobat paling sae dilampahi sak badane nglakoni utawa krasa nglakoni dosa minimal 3 jam utawa ten riwayat lintune 6 jam sak badane nglakoni dosa. Niku. Nomor sekawan. Nglakoni dosa ae njaluk njaluk istighfar utawa tobat niku mboten namung sak badane krasa rumangsa nglakoni dosa. Nglakoni kesaenan mawon tetep diperintah kengken maca istighfar. Contone kita salat. Nggih, kita badhe salam niku lho. Kan wiritane salah sijine astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Padahal mantun nglakoni ibadah. Apakah sing diistighfari ibadahe apa ibadah dianggap dosa mboten? Maksude ibadah kita niku kita tawaduk ten Allah rumangsa nek ibadah kita niku kathah cacate, kathah mboten khusyuke, mboten. Nggih mboten nek salat kita niku. Maka kangge kita paham nek salat niku kesaenan, amal sae. Tapi pas kita nglakoni amal sae dereng maksimal, tasik kathah lupute, tasik kathah mblayange. Tasik kathah eling-eling kontake tak deleh endi. Heeh, wingi pindangku iku tak lebokno purung. Pikiran macem-macem. Malah kula kemutan WA niku pas salat. Lho iya. Kok istighosah. Burung WA aku. Masyaallah ki. Marah, Pak. Lagi dadi kilingan sing gendol dereng kula undur ngaose WA-ne. Terus asar eling lho iya. Lah aku lek wong ngenteni ya apa nggon. Wis sakno lah jamaah. Langsung bar salat ora wiritan ra kusuk balik mulai langsung nyandak HP. Ngapunten mangke wonten istighosah mboten saged ngaos gendol. Dadi niku sing kita istighfari, mboten salate lho. Salate mboten salah, tapi ten salat kita kadang kathah mboten khusyuke, kathah mblayange. Oh niku sing istighfari. Nomor gangsal niki kebiasaan kita nek bakda majelis, kumpul majelis, kita kan ndonga kafaratul majelis. Pripun niku dongane kafaratul majelis? Subhanakallah wa bihamdika ilaha illa anta. Nah, enten istighfare. Lho. Nutup majelis nggih dikengken maca istighfar. Ben apa? Meskipun majelis niki majelis sae, ngaos niki nggih sae. Yasinan tahlilan nggih sae. Bek menawi selama kita nglampahi niki mbuh enek lupute, enek kurange. Lah niku diistighfari. Karena dosa niku lembut saestu. Dosa niku lembut. Mboten ketawis, kaya bleduk. Bahkan luwih cilik teko bleduk. Nek kita mboten sering-sering resik-resik kanthi istighfar, bleduk iku tambah suwe, tambah kandel. Dadi dosa niku mboten kudu sing ngenteni zina, mateni wong, mboten. Cilik-cilik niku saged ngregeti kita. Justru dosa gedhe kuwi wiwitane saka dosa cilik. Nomor gangsal termasuk niki sing paling dianjuraken niki kula waos ten mriki. Sing paling dianjuraken niki. Pundi nggih? Masyaallah ini kula waos. Nah niki. Tambihun yata'akkadu 'alal abdi kathratul istighfari kullama itaqadan nasu fihil khaira
wa huwa fil batin ala khilafi dzalik wa madama lil abdi sariratan yaftadihu biha fid dunya wal akhirah fala bihi katratul istighfar. Niki paling hati-hati. Gini ku nek kita dilem wong dianggap apik karo wong, pokoknya disanjung-sanjung karo wong, jenengan pancen tiyang sae, kula niku napa-napa ten jenengan. Nah, niku omongan sae niku ten ati kira-kira mekar mboten? Kira-kira kopiahe tambah gede, kudunge tambah gede. Lho, aku kok lodok ya rasane. Wah, niku hati-hati. Ngerasa wis apik, ngerasa wis bagus, ngerasa wis sempurna niku justru malah keluputan sing paling nyoto. Nggih. Tiyang kok rumangsa wis apik. Bahkan naudzubillah sampai ngarani aku karo iko JAP, aku naudzubillah. Niku dobel-dobel dosane. Yo gedhekno awake dhewe ujub, yo nyilikno wong liya dobel malah. Makanya setan niku kan iblis itu kan gara-gara niku. Dikengken sujud ten Nabi Adam mboten purun, terus alasane napa? Ana khairum minhu, aku luwe apik timbang Adam lah. Lah kita kadang-kadang ngomong aku luwe apik timbang iki timbang iku kan gara-gara ana omongan ngoten niku lho, Bu. Kita diarani pancen jenengan tiyang sae, matur nuwun nggih pancen nggih tenan sae. Matur nuwun lho Pak Edam, matur nuwun Pak Edam matur nuwuni ae. Lah padahal ngapunten. Jenengan kan ngertos tiyang sae niku mek zahire mawon gitu. Nah, jenengan umpama ngelem sae sop sinten ngono niku lak jenengan ngertos mek zahire tok. Pancen niku wong apik. Tapi kan kita mboten ngertos batin. Lah tiyang niku terus nek rumangsa, iya pancen aku koyokane apik ya. Wah aku yo nang sine iku pancen tenan apik. Wong apik karo aku. Nah, niki justru nutupi kerusakan batin kita sing tambah bobrok iku ditutupi karo terpal. Jenengan ngertos kasus sampah Jakarta. Nggih ten berita sing sampai numpuk pinggir dalan mboten dinapak-napakne malah ditutupi terpal terus disemprot minyak wangi. Nggih, ten Jakarta niku saking numpuke tempat sampah, bahkan kata sing rusak macam-macam, banjir macam-macam niku sampai ditumpuk pinggir dalan. Pinggir-pinggir. Terus kali pemerintah malah ditutupi kali terpal terus disemproti minyak wangi. Ya koyo ngono iku ati. Kita oleh omongan apik terus rumangsa wis apik. Padahal ten batin niku kuwatah dosa-dosa reget-reget sing wong liya ora weruh. Maka nek kita dilem wong apik, hati-hati nek ngucap. Nek ngucap alhamdulillah niku hati-hati. Alhamdulillah, lafaz alhamdulillah niku sae niku kalimat thayyibah. Tapi motivasine ngucapno lafaz alhamdulillah niku napa? Nek jenengan ngucap alhamdulillah pancen aku wis apik lho. Nah, berarti kita istilah guru-guru kita picek karo lupute karo aipe karo cacate dhewe. Nah. Nek dilem wong iku bahayane ngono. Makane pangeleme wong niku sok-sok ya iso nyemangati kita nggih. Tapi kata-kata nggih saged malah jelontrongno kita. Para wali niku malah mboten seneng lek dilem mboten seneng. Mangkane lek ngamal napa-napa niku ndelik-ndelik mergo wedi dilem wong. Karena lek dilem wong niku wonge oleh ganjaran ngelem. Lah tapi kita lak bahaya nang ati iki ya apa iki diapakno iki manajemen iki diapakno. Iki aku seneng apa susah apa ya napa. Karena nek kita dilem susah lho kok gak tambah syukur wong dilem wong kan ya apik kan kayane ngoten nggih. Memang bener nggih dilem wong niku apik. Tapi penyakit ten ati kita niku lho iso tetep tawaduk ten Allah napa tambah gumedhe tambah som. Lah niku sing kita wanti-wanti niku waspadai ten mriku. Maka nek dilem tiyang niki sampun kula nggih. Nek dilem tiyang nggih. Mboten napa kita ngucap alhamdulillah. Tapi alhamdulillah saestu eling Allah. Artine alhamdulillah
Allah maringi kula kesaenan sampai wong iku ngelem aku sae. Berarti wong iku ngelem sae mergo Allah nyetokno kesaenan tenggene piyambake. Allah nutupi keelekan kita, nggih mboten. Jenengan ngelem wong kan mergo gak ro eleke. Nek kita ro eleke wong iku pisan, mbok. Apik 1000 iso ketutupan elek situ. Nggih. Kebaikan 1000 itu bisa terhapuskan dengan keburukan atau kesalahan 1 kali. Lihat yang niku ngelem bolak-balik kan mergo mboten semerap elek kula. Elek kita niku ditutupi kali Allah sing diketokno namung wangi-wangine, sing diketokno namung gambar sae ini. Sehingga wong sampai ngelem, sampai muji-muji, sampai nyanyi. Nah niku nek kita alhamdulillah kudu alhamdulillah ten Allah. Tapi lek alhamdulillah nang aku pancen. Wah niku penyakit. Niku nomor kali bakdo dilem nggih boten angsal ngremehno wong liya. Boten angsal ngremehno wong liya. Malah kudu dadi introspeksi muhasabah. Aku dilem wong ngene iki kenging ngopo? Oh mergo mungkin salate. Oh berarti aku tak ngapiki salatku. Sing elek-elekku tak dandani. Semakin muhasabah. Mboten tambah aku wis dilem apik ya wis ngene ae wis ra usah apik-apik wis aku dilem apik lah. Niku qanaah bijari. Bahaya saestu dilem wong niku bahaya. Justru malah luwe apik dilokno wong utawa dikritik wong. Karena siji senajan toh kritik niku salah kangge kita lho. Senajan toh kritik niku salah, wong iku keliru. Maka kita mboten dosa napa-napa. Wong kritike keliru. Ngilokno keliru. Mas sampean ku dek wingi mari goncengan padahal dek wingi gak lapo-lapo. Wingi nang omah, mungkin dek keliru ndelok. Sampeyan salah wong. Kita nek dilokno wong dikritik wong, nek niku salah, maka kan mboten enten efeke ten kita. Wong kita gak lapo-lapo. Wong aku ingin nang omah kok malah diomongi ngono. Ya wis pun kersane. Niku lek napa terbukti tidak benar. Tapi lek terbukti benar, sampean kuwi ngene-ngene. Oh iya. Berarti aku salah. Iso istighfar, iso introspeksi diri. Jadi luwih apik malah dikritik. Malah dikritik luwih apik. Justru Masya Allah para ulama niku nek disanjung karo murite niku malah dipaidu. Murite dipaidu. Artine ngene, lek ngelem guru utawa ngelem wong sing dimulyakno niku aja nang ngarepe guru niku, bahaya. Iya nek guru iku iso njaga atine. Nek mboten saged bahaya saestu. Lek iso ngelem iku yo pas ngobrol padha murite, tayok napa ngoten. Oh iya guruku ngenten niku mboten masalah, sing penting gurune mboten pireng. Nomor kali nek gurune niku kakean dilem. Engko nek ana lupute niku gak gelem ngaku salah. Mergo wis kakean dilem. Lho aku iki wong apik ngene-ngene kok sampean nelingno. Sampean karo aku apik endi? Akhire gak gelem dielingno. Tapi nek sering dikritik, sering diilokno, dikoreksi wong, niku kan berarti kita ambek wong iku nek jarene napa Gus Bak to. Wong iku lho repot-repot goleki salah. Ku kan yo repot tenan lho. Yo aku yo ora mbayari, yo ora apa kok yo gelemen. Goleki telekku gelemen. Nggih, wong berarti wong sampai iso weruh elek kita berarti kan golek tenanan kan. Wong iku sinau tenanan niku. Ndeloki tenanan, ngrungokno tenanan. Lho kok yo kober-men. Wong aku ora kober ngurusi awakmu kok awakmu kober ngurusi aku. Niku kan berarti wonge sampai akhirnya kita niku terus para ulama niku malah kali wong sing ngilokno, sing ngritik malah diparingi kurma, dimatur nuwun nggih mantun jenengan elokno. Mugi-mugi benjing malih nggih. Ngono malah. Ngono niku masyaallah ulama. Pun terakhir. Faedah istighfar napa mawon kuwat sangat. Sing jelas sing pertama tiyang istighfar niku mergi netepi perintahe Allah, perintahe Al-Qur'an. Wow lho nggih, perintahe Al-Qur'an, tabaan lil Qur'anil azim, manut Al-Qur'an, manut Allah kengken ngatah-ngatahaken istighfar nomor 1.
Lah faedahe tiyang nek istighfar niku nek wayahe sumpek duwe masalah diparingi jalan keluar, palingi solusi. Napa mawon masalah. Mosok masalah ngene iso diselesekno kangge istighfar saged. Iki masalah perusahaan iki mosok lho. Allah yang ngatur bumi langit, ora trimo perusahaan, bumi langit sing ngatur Allah. Lah kok dadak mek perusahaan ya kecil no. Dadi gawedene masalah mboten saged niku kudu mboten. Kabeh iso diselesekno, mungkin carane. Nah, carane niku mangke Allah sing ndedai. Mboten terus Allah turun tangan mboten, mangke Allah sing maringi dalane. Iki ngene dhisik, tahape ngene dhisik, carane ngene dhisik. Mau kula sumpek ngenten-ngenten istighfar. Susah nggih ngonten, susah sumpek mangke istighfar, mangke dijembarno kali Allah. Rezekine seret istighfar, mangke dijembarno kali Allah istighfar ini. Kita surat At-Tolak ayat 2x3. Surat At-Tolak niki juz 28. Nah, sakderenge 29 niku 28. Surat At-Tolak sak mantune Taghabun nggih. Surat At-Tolak niki niku sakjane ten pucuke tangi boten napa. Kula waos sing ayat 23. Fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf. Niki tentang pegatan. Wa ashidu dzawai adlim minkum wa aqimus syahadata lillah. Dzalikum yu'adzu biman kana yu'minu billahi wal yaumil akhir wa may yattaqillah. Niki sakjane masalah takwa. Tapi takwa niku salah satu implementasine nggih niku ngatahaken istighfar. Wa may yattaqillah salah siji istighfar niku yaj'al lahu makhraja, diparingi jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, diparingi rezeki saking dalan sing boten dinyono. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbu. Nek purun pasrah kali Allah bakal dicukupi kali Allah. Innallaha balighu amrih, Allah sing paling notok. Wa qad ja'alallahu likulli syai'in qadra, diparingi ketentuan kali Allah. Terus malih ten ngene surat Nuh. Surat Nuh niku 29 mboten salah. Nggih, 29 nggih. Surat Nuh niki. Ayate sedasa. Sedasa 11 rolas nggih, sedasa sampai kali 11. Fakultus taghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Niki perintahe Nabi Nuh nggih. Kengken maos istighfar tenggene umate, merintah umate. Lek purun istighfar yo napa? Yursilis sama alaikum dirara, diturunno udan. Udan niku simbol rejeki, simbol rejeki. Langit sing jembare kaya ngonten nggih, sing boten enten cagake. Wit-witan sing garing niku saged dicukulno kalih udan. Berarti kita sing ngapunten mungkin sak omah paceklik ya napa rejekine seret. Kalih udan ya cara ngono luwih gampang ngatahno rezeki kita timbang udan. Karena udan niku kan lek dipikir-pikir lho nggih. Angel ngedukno udan angel. Niku lek mboten Allah mboten saged niku. Udan aneh lho. Nah, sakniki mriki kalih laut tebih mboten? Lho tebih. Lah terus njokoke banyu nang ndi? Kosok ngumpul nang terus mari udan maneh nang kene. Terus mari munggah malih terus udan malih. Niku lek mboten Allah mboten saged niku. Mestine kan sing udan niku ya gelek ya laut mestine kan. Tapi mboten. Gunung ya iso udan. Padang pasir ya iso udan. Endi sing dikersakno Allah udan ya udan. Tanah sing asli gersang ya saged udan. Niku Allah masyaallah nek pancen pengen nukulno ini gampang kali Allah. Didokno udan wis tukul bisa. Gersang kaya napa saged. Terus nomor kalih ngatahaken bondo. Nah niku termasuk simbol niki napa niku udan niku. Terus ngatahno anak keturunan. Wa yumdidkum bi amwalin niku ngatahno bondo. Wa banina lan anak. Anak niki saged anak secara biologis, anak keturunan utawa saged anak niki anak buah. Dan boten namun niku wa ja'al lakum jannatin, diparingi suwar wa ja'al lakum anharulan kathah sang. Makane rumiyin kula nate cerita enten tiyang tiga niku beda-beda. Sowan ten kiai nggak ada masalah piyambak-piyambak. Sing siji masalahe dodolane bangkrut.
pokoke bangkrut. Pengin yo napa anggene niku rezekine saged balik malih. Kali yai niku diatur istighfar. Maca istighfar. Nggih, mantuk. Sing nomor 2 niku sanjang nek bojone minggat. Bojo kula minggat masyaallah ngono. Yo napa niku istighfar. Ngatahno istighfar. Pinten yai pokoke sing akeh. Nah, paling didik 1000 wis. Sing nomor 3, yai anak kula ndablek yai mboten saged dituturi. Istighfar. Nah, akhirnya tiang 3 niku kepanggih ten ngene pelabuhan. Pokoke ten tempat siji panggonan. Sampeyan teko ndi? Aku teko yai niku. Lho aku padha. Sampeyan masalah ya apa? Masalahku iki lho. Dodolanku bangkrut. Misal masalah apa? Masalahku bojoku minggat. Lah masalahku anakku angkal tuturan. Lah terus yai dawuh nopo? Istighfar. Lho kok padha? Lho lah kok padha? Masalahe beda-beda kok padha solusine. Apa yai gak keliru iki? Wah, akhir tiang 3 matur sareng. Yai jenengan mboten kelentu napa ya? Mosok masalahe beda, ijazahe padha. Mestine kan yo beda-beda, wong beda masalah yo carane nyelesekne yo beda, wiritane kan mestine yo beda. Lho, padha. Akhire dibukakno surat Nuh niku. Fakultus taghfiru innahu kana ghafara, terus yursilis sama alaikum mendirara. Ngedukno udan ya Allah iso apa maneh balekno daganganmu sing bangkrut. Wayum didekum bi amwalin lan ngatahno bondo. Wabani nalan anak. Mang bojomu minggat. Lah wong udanae sok mudhun, bondo sok dadi akeh apa maneh trima bojo minggat. Dijoli Allah 4 lak ya iso. Wabani nah wong Allah ngatahno anak iso sangka istighfar. Lah niku barokah istighfar, manfaat lan faedahe tiyang ngatahaken istighfar. Tapi sing jelas tujuane istighfar niku sing wau nggih pertama setunggal niku nggih netepi dawuhe Allah, perintahe Allah nggih niku manut Quran, manut Rasulullah. Nggih niku kengken ngatahaken istighfar. Dene mantun istighfar enten manfaat-manfaat niku disyukuri alhamdulillah. Tapi tujuan kita mboten niku. Soalnya lek tujuan kita niku male mangke mundhak kecewa. Ngatano istighfar jare sugih, gak sugih-sugih ngene kok. Ah, akhire sing disalahno Allah, sing disalahno istighfar mboten. Dadi istighfar tujuane kangge netepi dawuhe Allah, dawuhe Rasul. Pun. Enten sing tanggetaken monggo. Nggih monggo. Itu ibu-ibu sami mireng Pak Edan mendikanipun badhe tindak. Niku Sejipun ibu punya doa, ibu pengen mendoakan kami dipimpin Pak Idan. Lho iya napa sih? Ngandungano kula kok kula sing mimpin. Oh ae padha ae lah. Jenengan ngono anu. Ngono nakalan ngono. Mau enak murid tuh enak kok. Kula dongaaken jenengan tapi jenengan sing donga. Ya opo? Nggih wis kelas. Nggih insyaallah berangkate Selasa insyaallah nggih kula nyuwun pangestu Selasa lajeng nggih. Terus kula insyaallah niki seminggu niki kula ngaos niki kali pamit-pamit kula kali nyuwun donga kali nyuwun ngapura saestu Mbak menawi kula selama muamalah kali jenengan nggih bek menawi enten luput-lupute kula nggih nyuwun ngapunten bene enten napa ucapan kula napa perilaku kula napa kerentek-kerentek kula ten jenengan kok gak seneng aku nggih. Bek menawi niku kula nggih nyuwun ngapunten Kang Kathah. Tur sing paling penting malih bek menawi kula nggada sangkut paut hak adami ten jenengan napa kula nate semaya napa kok kula kesupen utawa dereng kula sampaiaken dereng kula napa laksanakaken jenengan japri kula. Pak Idong nyilih dhuwit 500.000 gak eling ta. Bek menawi ngoten jenengan japri kula nek enggak ada bek menawi kula enggak ada hak adami iki insyaallah sedanten kita ndonga sedanten supados kita diparingi hidayah kali Allah, perlindungan Allah. Pokoke kita niku namung
arep-arep diparingi Allah umur sing manfaat berkah. Pinten mawon umur kita pun niku kersane Allah, sing nentono ajale nggih Allah, sing penting kita diparingi yuswa sing manfaat barokah. Boten namung kita tapi nggih anak keturunan kita lan sedaya keluarga kita nggih, sanak sederek kita lan sedaya tangga-tangga kita, sedaya muslimin muslimat diparingi yuswa sing manfaat barokah. Namung niku tok wis mboten enten napa lintu-lintune. Soale mangke sing nentokaken kesaenan sing paling paham, sing paling ngertos nggih namung Allah. Kita kadang ngerancang koyo ane iki apik, ternyata munggo Allah dereng sae. Nggih. Penting kita nyuwun sing terbaik saking Allah. Ala hadiniyah wa ayun natina salihah wa ala kulli man wa salafun salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'matahu mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultani. Allahumma salli wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin nabiyina halbil unqada wa tanfariju bil kurab wa bil hawaij wa tunanu bi raqaiba wa khusnul khawatimi wa yastasqalu qasim bi adadi kulli ma'al millah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa nar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arzuqna siratal Makkah wal Madinah fi iblisana maradan ba'da marad wa ta'bil wala masyaqa la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la mani 'alima a'taita wa la mu'ti 'lima mana'ta wa la radal maghfiratan fa'adal jaddi minkal jadd. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqan wa qalban khashi'an munawwara wa 'aqlan taqiyya wa lisanan dhakira wa badanan shahiha wa 'ilman nafi'an wa 'amalan maqbula wa waladan shalihan wa rizqan halalan barakan inna kunna innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir bi hamdil basyirin nadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kula nderek cuti ngantos tanggal 11 nek mboten salah. Cutine ngantos 11 dados mungkin sampai 3 Selasa. Nggih, sampai 3 Selasa. Napa saderenge Riyadin niku tasik saged napa mboten mergi saemut kula saderenge siam niku enten cuti Imlek mboten salah. Enten cuti Imlek. Gimana napa? Mboten napa. Dados mungkin napa nggih? Niki kan pun mlebet Saban. Nggih. Dadi niki pertemuan Saban niki kadose mek sepindah mawon niki. Ngoten-ngoten nggih kita langsung pertemuan ten ngene siam nggih. Nggih mangke pokoke kabar-kabar ten ngene grup mawon mangke napa sagete tanggal pinten ngoten mangke kabar. Insyaallah nggih pokoke nen. Nggih monggo ngoten mawon. Heeh. Nggih. Mboten namung kula. Sing ngali dereng saged ditilar. Nggih, Pak. Jamnya jam 2. Nggih kados biasane jam 2. Dados asar pas mantun wonten. Nggih. Nggih langsung salat asar. Nggih. Malah seketok. Nggih kados jadwal biasane nek napa niku dintene tetep nggih Selasa. Cuma jamnya dimajukan jam 2 ngoten mawon. Niku mugi-mugi niki jam asare mboten nggih. Nek umpami nek siam mangke kok sampai ngasari 2:30 berarti kita nggih rodok 2:30 ngoten. Sing penting enten wekdal sekitar 1 jam. Nggih, mangke diukur piyambak lah. Nggih. Kula mengamati Ibu, Pak. Nggih. Dari muji mugi-mugi Pak Ikam anggenipun nindakaken umroh sagedipun pinaringan sehat. Amin. Lancar Amin. Nggih, amin. Lan diberi kemudahan ngantos mundur malih. Amin, nggih. Dalem pinanggih keluarga. Nggih, amin matur nuwun. Nggih. Nggih. Insyaallah mangke kula cateti mangke. Kula cateti kula damel. Ngantos dinten Jumat Pak Ikan anu kerja. Nek nggih tasik Jumat bincing tasik
tasik ngantor tasik. Senin depan mboten. Nggih, kados Senin. Lha wong bidale Selasa bakdo subuh ya, Bu. Nggih. Mangke nanggung nggih. Bualik Senin, bualik malih nanggung. Pun mulai persiapan. Nggih lancar. Dari Surabaya ya. Nggih, nggih. Ten Surabaya nderek niku nggih Guse piyambak nggih napa saking pondok niku kan enten alhamdulillah enten subsidi. Kangge ustad-ustad sing ngucal ten kene pondok niku nggih napa ten madrasah nek kula kan ten pondoke terus nggih tetep pikantuk subsidi niku wau. Alhamdulillah. Akan berangkat. Rotok nekat. Misale barokahe Bu Tri Kolomben alhamdulillah oleh barokahe Pak Kirno Bumarikem wis alhamdulillah ya mosok ya ndeloki kanca-kancane ra pengin. Wis karo ngresiki dosa. Nggih karo ngresiki dosa. Sampun daftar mengke dipun doaken kali. Amin nggih. Kula niki ngamung niku ngresiki dosa Bu. Nggih, nggih, monggo. Nggih, monggo. Alhamdulillah. Napa mawon iki. Mungkin terang nggih, badhe ngisak wis. Ngesakno Bumarikem mangke. Nggih, diusahaken saged rawuh mangke. Insyaallah. Iya. Badhe tanduri napa niki, Bu? Kacang, Pak. Oh, kacang. Nggih. Rata-rata mriki nggih, gampang lek kacang nggih. Mriki mboten panggih jagung nggih kula. Daerah sini sing nandur jagung kok mboten nate. Mboten sampin, Pak. Sampin. Kan sampai, Pak. Jagung itu kan namanya nyamuk, Pak. Jagung Pak Yasin, Mbak. Nggih napa? Daging manis. Mboten. Oh, sana. Proses jagung kan mboten sepinten butuh toya. Nggih. Mulane iki kados ngenten toyane jor-joran. Kacang itu 3 wulan apa sawan wulan? Kacang. Kacang nek tandur. 3. 8. Oh, 38. Nggih. Oh, nggih, berarti mes kawan wulan. Nggih. Jalapannya 100 hari. Gua pokoknya jere mau tua nang 38. Ya, 105 hari. Nak kangge wiji 38. Kula tutup riyen badhe absen ten kantor mangke dilajengaken piyambak nggih. Kita tutup ngangge doa kafaratul majelis mangke jenengan tutup piyambak kangge napa
Nggih salat nariyah kali wal asri kados biasa. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.